ora ki mbok yo piye ngono to Pakmu aku ditukokne skincare ngono po piye. Apa? Skincare ben cantik ngono lho Pakmu. Aku ngomong kowe ora iso kok kon nukokke. Apa ya nang toko Mbak tuku ngenekan ngono. Kowe iki duwe bengkok saupil apa ya malah diwehne wargane. Lah bengkok kuwi lak weke negara. Kuwi kebutuhane engko dienggo masyarakat. Lah tapi kan kuwi ya bagianmu to Pakmu. Yo bagianku ning luwih becik bengkok kuwi asile tak nggo masyarakat bangun desa kene. Ngono meneh digawe dalan ngono ki ya ngopo? Oleh duit sithik mbok gawe dalan ngono ki ya piye? Mbok ya bojone to Pakmu aku ki ditukokne ngono lho. Kowe wis duwe dalan dhewe to? Lah iki ya duwe dalan kuwi gunane untuk memperlancar ekonomine masyarakat desa kene. Dalane apik, ekonomine lancar. Alah wong ya ambakno elek ya tetep diliwati, arep rono ya tetep liwat kono ya ora apa-apa. Onone kaya ngono ya. Lah ya wis ra apa-apa to jane iki. Lho ning luwe apik. Emoh aku pokoke emoh aku. Emoh piye wong dadi bojone kok emoh? Aku tukoke gelang. Pokoknya aku diragati to, Mang. Sesuk toko ngarep kalau dodol gelang karet. Lali janjine, ayo. Coba Umi Hafifah kelawan Mbak Birgita Ayu. Ayo. Wah, iki. Yang iki cah ijo-ijo ngene iki ngentekke energi. Kowe mau lak maido. Heeh. Mergo Mbak Anis wis kagungan garwa, Mbak Tuti iki tak golekne sing legan iki. Dua-duanya ini masih legan. Berat iki. Heeh. Ya Nduk, berdiri ayo. Paceke keduren. Ngopo? Paceke keduren. Lah kok iso? Lah wong tuwek entuk cah nom-nom ngene iki. Mesti sensor tok mesti. Ora, useme saiki malah cah nom senengane wong tuwek-tuwek ngono kuwi. Tenane ta? Heeh, wong tuwek sing sugih sengkakne ndang mati bandane dipek. Oh, lagi jagal kuwi. Sik tak wiwiti sing cilik. Sing cilik apa sing gedhe? Dipun, Dik? Bocah kok kemlawuh. Kaya panganan kemlawuh. Lah ya tegese ayu, penake apa disawang. Jenengmu sapa? Birgita Ayu. Birgita Ayu. Nggih, Pak Dik. Asline KTP. Nggih, Birgita Ayu Setiani Haryanto. Oh, Setiani Haryanto. Nggih. Sing debis lah saiki. Amin. Amin. Omahmu ndi ta, Dok? Kula Kediri, Pak Dik. Kediri. Nggih. Apa sik nganggo jeneng kok Birgita ki sik ana turunan Indo-Indo mancanegara ngono apa? Nggih, Pak Dik. Saka sapa bapak, Mbah? Bapake. Bapakmu kok ndi? Nggih, nggih saking Sidoarjo. Apa Sidoarjo duwe bos jenenge Pak Prapo. Oh, sudah. Ning aslimu saka Kediri, Pak Dik. Kediri. Nggih. Kok iso nderek Mas Yoyo riwayate piye? Dijak ngono. Lah, kula dijak, Pak Lho Dik. dijak mosok wong Solo wae akeh sinden kok ngejak sinden saka Kediri iki. Apa kowe piye ning? Kuliah, Pak Dik. Kowe kaya wong Jepang ngejak omong kok ngene. Lah pripun? Lah mosok ngene-ngene kan nggih hormat ngeten to. Oh ya, aku malah sing ngono mau. Kuliah ning Solo. Nggih. Wis lulus, sayang. Dereng, Pak Dik. Semester piro? Kula semester 7. Wis ana sing ragati poro. Dereng. Oh ya golek kono. Kowe tak kira kowe arep tanggung jawab lho, Reng, ora. Wah, aku nggo ngragati anakku ngedol mobil kok. Oh, wis ya muga-muga lulus kanthi kumplot terus karire ya menanjak ya. Nggih, Nek kono amin. jiko apa? Anune. Joko komputer hukum. Kula maling. Maling. Pak Karawitan. Nggih, karawitan, Pak Dik. Dosenmu Karawitan sapa? Niku Ndi? Mas Danang. Oh, kae dosenmu. Nggih, niku. Kowe ana apa-apa omong aku. Lah napa? Hah? Lah napa? Loh, yen ana apa-apa omong aku. Lah napa-apa iki piye? Aku engko tak omong kono. Oh, iya to, Pak Dik. Ya sik, kepenake, Nduk. Nggih. Kowe sapa, Nduk? Kula Umi Kong. Kok Kangkung. Apa kaya kancane Pak, Pakde, Kong. Kowe iki seneng yen aku tuwek no. Lah jenengan ngerasa mboten. Lho, Sik, putramu wis rabi to?
Heeh. Calone ndek putu to? Heeh. Putumu lek nyeluk sampean piye? Kung. Lah iya ki ngajari putune sampean. Ben eling lamun to jenengan ki wis sepuh ngono lho. Ya sak karepmu wis. Sing baku aku tetep mbok ajeni. Jenengmu sapa? Umi Kong. Umi Kong. Umi Hafifah Kong. Lah oh, Umi Hafifah. Nggih. Saka ndi, Duk? Kula saking Pulung Ponorogo. Lho, Ponorogo ki lak kota Warok, kota Reog. Ning yo ono ceweke sing aluse kaya ngene lho. Iki urung Triwikrama kok. Oh, Mekrok. Mekrok dhek. Oh, iya ta, Duk? Kowe ya sekolah ning Solo. Nggih, pangestunipun. Wis dipacar karo. Napa? Wis dipacar. Dereng. Apa reman-iman mbok ngurke iki? Lah lek duwe pacar ngopo lek ora ngopo iki lho tanggung jawab ning ndi takon. Laluilah hidup ini sesuai dengan umurmu. Kalau wancine pacaran ya pacaran, kok ndak getun tiba mburi. Lho fokus kok kuliah kok. Apa salah kita fokus kuliah? Gendong gelar sarjana bar kuwi lagi menentukan pernikahan utawa golek pacangan. Ning titenono, agar melalui proses tidak alami, nanti burine iki mesti ana negatife. Contone, Aku. Ya contone ngene lho, wong ki anu sok-sok secara psikis ki terpengaruh. Nih ya sak karemu wong ki hak asasimu ya. Nggih. Sekolah sik ya. Nggih. Nah, iki umurmu pira, Dok? Kula 18. 18. Nggih. 18 wis golek duit kene iki. Nggih. Iki jujur. Ken melu Mas Yoyok iki dibayar. Nggih. Tangan, Dik, tangan. Pak Haji, astane Pak Haji. Lah. Iki ora najis, wong iki nyekeli lho, ora langsung iki klambi kok. Ini klambi tipis kuwi tetep ngenai kulit. Rumangsamu ki apa tanganku iki kambril apa wis ora demek rapaten. Ngono kok ngono. Brik. Sarem. Loh. Jenengan Adake. kok nangkoti Umi to? Gadah pacar napa dereng? Jenengan mboten nangkoti. Lah ya aku lagi arep takon kowe wis dipacar kurung? Nggih, sampun. Calonipun nggih teng mriki. Endi? Lah niku. Oh, wingi wayangane Cepogo dikenalne wong tuane. Pacarmu endi? Lah niki ikan itu niki. Ipin iki. Mas Ojo lho. Lomo. Iki lagi takon buka cabang Gareng Cepogo ya iki. Ayo. Ipin upin iki. Gareng iki lho wondo ireng iki lho. Neo kaya aja ngono lho. Wong ki saiki wong ki gampang sok keweleh karo kahanan. Kowe omong mbok gojekan dadi tenan. Amin. Amin. Wes iki Sinto dirayah Anggrisana ya iki. Anggrisana. Anggrisana. Diamini. Didongake wong ayu. Amin. Ya ora iso kuwi budal. Oh, lho. Iya gareng ra takon-takon sik ora. Amitabha. Yo, lali janjine yo. Mbake wong pirang-pirang kok. Lali janjine langsung, Mas. Langsung mawon. Oke. Nggih, oke. Yuk, Madangkara cacos.
Sugeng Laras Pak Daryono Mejayan. Kletorjo. Hei. Oh. Awas. Terima kasih Birgita dan juga Umi Hafifah. Nah, Mas Gareng. Nah, wonten widodaren niku lak terjadi perkumpulan manusia. Betul. Wonten ingkang ngarani menika masyarakat, wonten ingkang ngarani rakyat, ugi wonten ingkang ngarani umat. Nggih. Menawi masyarakat niku perserikatan, hubungane kalian perserikatan. Betul. Menawi rakyat menika urusanipun kalian kedaulatan. Betul. Nanging menawi umat niku seperibuan dari kata umun. Kita asalnya adalah satu dari Nabi Adam. Nggih, Mas. Sing tegese pandonga kula tumraping warga masyarakat widodaren Nggih. ora mung dadi rakyat masyarakat ning bisa menjadi umat yang bersatu padu untuk mengharumkan nama baik widodaren. Nggih, perlu diingat maju mundurnya daerah itu tergantung dari persatuan dan kesatuannya warga itu sendiri. Nggih. Nah, sakniki ngeten Mas Gareng. Pripun, Mas? Mbok menawi niki pengalaman sing rada beda. Pripun? Gandeng dipundhut karo Mbah Sadi, lakone lak Gareng dadi ratu. Nggih. Tegese iki role niku sampean. Nggih ta? Rol yo kaya benang di nganggo rol. Tokoh utama. Oh, Tokoh iya utama. rol. Sakniki limbukane mandeg sik engko dibacutne gara-gara ini dibacutkan adegan wayang orang sing enek sangkut paute karo lakon wonten ing desa Cangkringan. Niku desanipun Gareng kalian bojone Gareng yang naminipun Sariwati. Sariwati niku anake Prabu Sarawasesa kalian ibunipun Saradewati saking negari Salarengka. Sing dadi Sarimi sapa? Sing dadi Sarimi. Sariwati kok Sarimi. Sariwati sapa? Mbak Uun Febriandari. Nah, Oh. iki pokoke critane iki wayang kulite wis leren sik. Apa limbukane leren sik, saiki wayang wonge sampean. Un dadi bojoku. Hah? Un dadi bojoku. Iya. Bojone diombeni antimo sik itu ora. Ngongkur drama. Oh, ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Saiki adekane sampean anu sik saka njaba panggung iki wayang wong iki Ngesti Pandhawa. Ayo, aja adoh-adoh. Jane njaba panggung. Iya, oh bener kono Ding. Kene no. Mbak Uun situasi di kelurahan Cangkringan sampean dalam kondisi pokoknya sedih. Mergo karo Pak Lurah ditinggal ngurusi masyarakat terus tanpa gagas bojone. Wis, ngono kuwi. Dadi, wis. Nembang sik. Sing apik. Wae ekspresine kudu kecekel. Nggih. Sugeng pepanggihan kalian ringgit tiang nenggih sida bobrok menika. Yo, yang iki bojone Gareng. Ya, masuk ke dalam lakon. Gading. Lali datan bisa lali merajak saya katon Aja wis setahun ngantuk job. Tembane gratis. upamakna wit-witan kang gedhe bisa ngene iki tinuju
mlebet srepak tlutur enem. Tresnaku ngram kahanan kok kaya ngene dadi bojone lurah jarene penak tapi kok arep bayar listrik kan dadak ngenteni wis tatit-tatit randang diwewehi duit karo pakne ki malah yo neng ndi pakne ora bali-bali ki pamite mau nyang Tegal nganti yamene ra bali kok mulih-mulih mesti nesu njuk pangan Pak Pakne Kang Mas Gareng Kuwi wong lanang teko ora digaweke ngombe, ora ditari apa-apa, teko diprenguti, ditakoni. Kuwi dadi ganjel ning rasa. sampean piye njaluk ngombe Ha. kon gaweke wedang Ha. gula niku piye ya tuku kamu kok sampean menehi aku duit apa ora to Pakmu Lho jare sampean ki lurah yen kowe ra tegese kowe ra dede. ya ora de duit ora tau mbok jatah Utang. lah kok utang yo isin no bulurah Saiki kok wong urip utang saiki kan ora utang ki malah ora maju. Utang wis budaya saiki. ya tapi lurah lho Pakne sampean ki piye to Lho lurah ki apa ora entuk utang? Entuk sapa wae entuk utang waton tanggung jawab ngono lho. Wong kowe iki ngopo to nesu? Kowe iki kudune bersyukur, duwe bersyukur. alah bersyukur apane lurah ki omong jenenge tok sampean ki gelarmu tok lurah kuwi aku apa tau mbok urusi sampean lurah ra tau ngurusi keluarga bojo ra tau diurusi apa-apa kok masyarakat apa-apa masyarakat Lho ngurusi kowe iki lak biyen. Lah saiki kewajibanku ki wis genti ngurusi lah apa masalah. saiki aku dudu bojomu biyen tok Yo saiki dudu bojomu ngono apa piye Pakmu yo engko yen bengi lak tak urusi to. Hah. Awan ki Kaya wancine awan ki ngurusi masyarakat. Lah wong rekake dadi lurah ki mbok yo piye ngono to Pakmu aku ditukokne skincare ngono apa piye Apa? skincare ben cantik ngono lho Lah, Pakmu aku omong kowe ra iso kok kon nukokke. Kowe iki Apa ya ketoke. nang toko Mbak tuku ngenekan ngono. Kowe iki duwe bengkok sak upil ya malah diwehne wargane. Lah bengkok kuwi lak weke negara. Kuwi kebutuhane engko dienggo masyarakat. Lah tapi kan kuwi yo bagianmu to Pakmu. Yo bagianku ning luwih becik bengkok kuwi asile tak nggo masyarakat bangun desa kene. Ngono meneh digawe dalan, ngono ki yo ngopo? Oleh duit sithik mbok gawe dalan ngono ki yo piye? Mbok yo bojone to Pakmu, aku ki Lah ditukokne kowe ayo wis ngono lho. kowe wis duwe dalan dhewe to. Lah iki yo duwe Dalan jane. kuwi gunane untuk memperlancar ekonomine masyarakat desa kene. Dalane apik, ekonomine lancar. Alah wong yo ambakno elek yo tetep diliwati, arep rono yo tetep liwat kono yo ora Lah, apa-apa. onone kaya ngono yo Lah tak yo wis ra liwati. apa-apa to jane iki. Lho ning luwih Kamu apik. aku pokoke mau aku. Mau piye wong dadi bojone kok moh? Aku tuh kok ke gelang. Pokoknya aku diragati tuh mau. Sesuk toko ngarep kalau dodol gelang karet. Gelang. Apa wong wedok ki aja mung njaluk tok. Lah piye? Nadyan sing dadi lurah kuwi aku ning kowe ya melu mikir, melu ngewangi. Ngewangi apa buwuan kalau akeh pirang-pirang kaya ngono lho Pakmu. Buwuan pirang-pirang kalau undangan numpuk becek kaya ngono kae lho. Sampeyan ki lurah, Lah, balik oleh Kak. tonjokan. Akale to. Piye? Teko buwuh teko amplop kosongi apa ya dibuka. Lah mosok yo lurah kok Wong- kosong. Lah wong yen kowe iki aja mung nutut to. Pak bakune aku dadi lurah kuwi samubarange saiki tak konsentrasike kanggo rakyat kene. Rakyat desaku. Kowe iki kudu
tembunge saiki adaptasi to. Kowe lak ketua PKK to. PKK. Oh, lah yo. Kowe iki yen bulurah kuwi nang ndi ketua PKK. Lah iso. Terus Oh. piye aku kon piye ngene iki Pakmu? Lho kon piye? Laksanakan tugas apa anane. Aku dadi lurah, kowe dadi penggerake ibu-ibu. Kowe ora gelem manut karo aku. Milih sapa kono? Lah milih sapa? Aku ya pilih Pak Woko to, Lin. Padha lurahe. Kok lali karo Pak bojone ngundang le. Lah pilih Ngundang iso milih sapa, Pak? Pak Woko. Aja, Pak Woko ki lurah nyaran aja diganti, apa aja digodha. Lah nyapa? Bahasa dhewe. Bengkoke isik mesti Pak Woko. Sampeyan wis ra ndek bengkok mbok wene masyarakatmu kok. Ora duwe bengkok ning Pak Woko lak tugase lagi ngenteng-ngentengan, aja diganggu. Wong ya wis. dadi bojo lurah kuwi ya abot. Aja mung golek kepenake tok. Nadyan sing dadi lurah aku kowe ya melu tanggung jawab. Lho. Aja ganggu iki, sik dialog iki. Ki lho kae mesti buwan teko neh kae engko. Hah? Kon becek. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Mas Gareng. Weh. Wis goro-goro ta iki? Urung malih sapa? Urung ki lakone. Oh, lakon tak kira wis goro-goro. Sampean ki lho. Aku sing sowan ana ning cangkringan Mas Gareng. Apa? Wong anu ki yo ngirimi kabar sik, ana ngerti wong lagi padu kok mertamu. Lho, Wong apa padu. ra kleru nun sewu? Sampeyan lak wis dadi pengarepe wong sak desa cangkringan. Heeh. Iya to? Heeh. Yen karo bojo wae ora akur apa meneh ngakurne wong sak desa. Lho, aku iki karo bojoe padu hobi kok. Lah, ngono iki tegese nun sewu sing jenenge lurah ki ora mung mimpin desa, ning sak bisa-bisa lurah ki menehi conto sing apik marang kabeh para warga masyarakate. Yen lurah njur padu bengkerengan, geger bengak-bengok moko krungu nggen tangga. Ngono kira-kira isin apa ora? Iki dirungokke kuwi. Sampean kuwi lho sing dikandani Dik Lah, Petruk. Lho ngeyel. Ya dikandani ngeyel iki. Lho, sampean kuwi lho sing Lho, dikandani ya, ora Ra. padu. Kowe kandhani kok. Lho, piye to ngene pripun Dik Petruk? Wis ngene Mbak Yu, ngene. Nun sewu ya. Wong kuwi nun sewu, Apa? Nggih. men iso guyub rukun jenengan lak duwe agama, ya to. Yen sampeyan ngibadah bebarengan, iki engko nun sewu ora bakal ana bentik tumrape keluarga. Upamane kok Mas Gareng iki dolan ning guyangan, ya. Terus laku sedeng karo wong wedok-wedok sing mrusa wong nakal kaya ngono kuwi lak. Sampeyan ngerti Mbak Yu. Engko geger nang omah tetet-wet ning anggere Mas Gareng. Yo, Duk, ayo Dik, awake dhewe jamaah. Anggere jamaah, engko terus Mas Gareng dadi imam. Muni khairil ma'dzubi alaihim waladhdallin. Engko mesti Mbak Yu mesti amin. Ngono ki dadi srana kerukunan watone sampean ngadeg jejeg ana pilare agama. Kuwi dirungokke. Sampeyan iku lho. Lah iya aku melu. Malah aku. Kowe iki ngene Reng, kowe dadi lurah ya dadi lurah keluarga tegese kowe iki dadi imam keluarga ngono lho. Imam iki calon mantuku kok. Lho, kowe iki angel men to kowe. Tegese kowe iki dadi pimpinane rumah tangga kudu iso menehi conto sing apik. Ngono lho. Lah iki aku wis ngandani apik lho, iki malah ngejak padu ae. Apa sak ngene apik-apik anatan? Apa? Lah pancen kowe semene timbangane bojomu keloro-loro kok getake kok senene bendina. Apa bojomu tak gone mulih ning omahku wae? Lho, Lho arep pek ayo getenan apa piye? Apa terusan? Lho bojomu yo tak gone mulih geti. lah aku arep mbok ijolne ngono apa piye to, Mas? Lah kuwi Aku arep mbok ijolne ngono Pakmu. Lah Aku kurang trimo piye karo sampean kuwi. Kok Lah. malah arep mbok ijolne karo anake bojone Bagong. lah kono yo njaluk bojomu arep digawa rono ngono. Lah sampean yo gelem karo bojone Bagong. Lho, aku no lilo lamun kelangan ra gegetun. Kunjing langit. Tok lawan meneh sapa? Ada-ada. Oh, ada-ada to. Lergin sanging alis risang mawe gandrung sabarang kadulu. Wis ngene Mas Gareng. Saiki damar mancung dicupet.
yen sampeyan ki sakjroning omah-omah kok mung rebut bener nganti kapan wae ora bakal ana tentreme ning kosok baline lamun to sakjroning urip ki rebutan salah aku sing salah Dik aku sing salah Mas watone rebutan kleru ngono kuwi tan wurunga dadi srana mawas diri lan guyub rukun anggene omah-omah Dadi iki keterangane dadi lurah kaya aku ngene iki yen mung konsentrasi nyang jabatane ya kleru ya. Ya kleru, dua-duanya harus mendapat perhatian. Masyarakat yo entuk katresnan, anak bojo yo entuk perhatian ngono kuwi. Wis sok ben kowe engko yen kira-kira wis berjalan 1 tahun kowe Iya, Pakmu. tak openi meneh. Lah kok tau ben mendah saiki aku harus kon piye Pakmu? Yo kowe sementara iki melu prihatin. Upama bangunan nu lagi pondasi, kuat lan urane bangunan saka pondasi, aja diganggu aku tak konsentrasi dadi lurah sik. Kowe ndukung sik kok bar kuwi bengkok didol nggo tugelan. Ngono Pakmu, tenane. Lho piye? Aja kuwi nek negara kok sing duwe hak masyarakat aja didol. Lho aku lak wis ngomong ngono ta mau. Dek Petro piye to mau? Lah, Jan sampeyan apa? mbelani sinten to jan ini? Nun sewu ya, lek jaman saiki, Nggih. piyai putri nggawe mas-masan mbuh gelang tawa kalung tawa giwang. Ngono iki padha karo ngundang copet. Sampeyan yen sok mirsani ana ing berita kae, akeh para putri sing kudu dadi korban digelandang wujude kalunge merga saka kanepson utawa kamurkane copet utawa jambret kaya ngono kuwi. Kuwi dirungokke. Mula yen kanggoku, yen pancen wong wedok iki ora kena dimpet pengen ngangge mas-masan, aja nggih gelang, aja nggih kalung, aja nggih giwang. Lah napa? Apike dingge untu ae. Lho mengko malah dibethot tuwa. Lho, wen biyen nganti saiki ra nek critane copet ngobok-obok cangkem iki ra nek critane. Ha nek kowe muni ngono ku ya kleru. Klerune. Nganggo gelang kalung ora entuk aja ngelokke wong wedok. Terus Sing dodol kae senenono. berarti sing kleru ora sing dodol. Sapa? Sing gawe mas-masan. Sing kleru ora sing gawe mas-masan. Sapa? Lemahe. Kok lemahe? Lemahe ngandung mas kok. Sik iki malah tekan dindi iki piye to? Ngeten Mas Gareng, nuwun sewu. Kula niki ngejak Dik Bagong tekan teng cangkringan mriki niku sejatine mung arep ngabarake panjenengan. Merga nuwun sewu. Wingi bengi niku kula ngimpi. Heeh. Rumaos kula cangkringan mriki ke Taman Banjir Bandang, sampeyan kentir kalian Mbak Yu wonten banyu sing mlayu sajan nggo bilahe tumraping desa mriki. Oh. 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 Kok malah piye Pakmu oleh kabar kaya ngono ki piye Pakmu aja malah guyu. Kok malah guyu kekel ki piye to Guyu Pakmu? piye nangis kok guyu. Oh. Piye? Oleh kabar kaya ngono ki piye to Pak? Agen nangis sing mili ora matane ning kupinge. Oh. Oh. Wae ora ngerti tegese. Apa? Wong dimpekke banjir bandang kentir utawa keli kalap kuwi aku arep mati. Yo, sampean to? Wah. Ya wis. Oh, kekrek iki. Oh, tinggal mati wong lanang kok ya wis to ngono. Ya aja ngono to Pakmu, lah kok aku karo sapa? Bela Sungkono. Sungkawa. Ayo Sungkawa ki adine Sungkono. Aja to lah aku karo sapa to Pakmu nek mbok tinggal. Karo Naryo lho. Mula aku karo Petruk teko kene iki mau ngajak-ajak karo Mas Gareng karo Mbak Yu. Kowe ngimpekke aku kalap. Tegese kalap ki yen cara biyen nak tembusane bakal mati. Ya sing jenenge ngimpi lak kembange wong turu. Wong turu siji kuwi ping pindho mati uripe manungsa ora gumantung nyang impen. Betul. Ning sing gawe urip piye kersane. Lah, nadyan mangkono awake dhewe ya ora kena sembranan, ya kudu tetep ngati-ati. Waspada. Nyenyuwun marang purbane Hyang Agung, muga-muga anggenmu ngemudeni ing desa cangkringan iki wiwit purwa madya nganti wasana tansah antuk berkah Gusti. Iya le. Nyap langening kalanggan gelar pangkam.